Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Gilang Saki Alkhoni dari kelas 2 kelas. Saya akan menyanyi Wiwit Aku Isi Bayi. Wiwit aku isi bayi, wong tuwa sing ngopeni, nganti tumeka saiki. Tresno isi kemati, mangkat sekolah disangoni, sandang pangan wis mesti. Mula aku kudu bakti, bangun turut ngajeni. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.